dipacaki kon dadi wisanggeni. Kon dadi wisanggeni. Oh. Jenengan badhe dandan wisanggeni. Iya. Iki wong loro siji loro wong tuwek-tuwek aja ngomong-ngomong dhewe padha glosonga dhewe critane lek arek-arek ngomong ra ngerti iki. Aku arepe takok aku dengar koyo wisanggeni to. Nah, nggih. Jenengan niku ndengake pun kados wisanggeni. Lah iya, kula arepe takok bengi iki maknane iki apa oncek-oncekane? Lek dionceki kuwi kok dikira ngonceki rambutan. Mergo lek rambutan iki dionceki iki jelas ana maknane, jelas ana isine, jelas ana daginge. Nah, niki wong loro iki ape drama ngene iki apa iso dadi tontonan lan turunan, Pak. Kok lek tak wene ngerti ya disebabne babagan kaya ini lan wiji. Oh, ngono. Ya. Entuk kowe dadi wisanggeni lek cerita wayang yang masyarakat kowe ngajak wong wisanggeni karo wong tuwa ora duwe sopan santun mesti dibalang uli. Ngoten gunane iki piye? Yo. Saking iki lho. Kan Semar muni duwe anak sekolahne ning yo aku yo bingung. Lah bingung pripun? Saiki peran serta guru iki memang kudu dincepne. Padane dincepne. Lah iki kesalahane guru apa murid? Lah, ngeten, Loro. Jenengan loro mriyen entuk menungso iki mengimajinasi duwe pikiran nerokne wayang. Ning wayang niku namung tutur lajeng cerita nggambaraken kahanan swasana sing riyen sampun diripta dening para pujangga. Diripta dening para pujangga. Heeh. Makane lek takok, lek entuk mengidolakan Antasena entuk wisanggeni entuk mengidolakan Werkudara entuk ning sing diidolakne ya lelakune ya tumindak. Lek iso wis ora wani basa ya kudu sembodo. Ngoten lho lah ya basa. Dadi dipercontohan. Mergo enek alala tanalul mahila bisi tadi saubi ka amajmu dihabi bayane kabeh mengilmu. Wis ketemu pun ilmune nggo dereng. Nah, lek dereng ketemu iki carane. Yo cakongan bareng-bareng iki mengko nggih kula matur nuwun. Bocah enom-enom ngeten iki ora dielekne nganggo omong, sek sing ngelekne wong tuane tetep angel